Lah sampean ki sapa to, Mbah? Saka ngendi asalmu? Yen kowe pengen tepung karo aku, ya aku ki jenengku Mbah Jaya Jenggirat sing mbau reksa Gandoli. Hah? Lah terima Gandoli prayo sabe aku to, Bos. Bos, genggek model piye wae aku wis hafal kabeh. Berarti wong ki biyen mantan germolan. Beh, ngono sabamu kaya adohmu to, Mbah. Aku ini iki karepku arep ngecek kompleks semampir si aktif ora. Lah nek kuwi ya wis tutup suwi no, Bos. Makane aku bingung. Nyapa to kok bingung-bingung. Dadi ketok dipakakne kirik lak iso kenek. Wis ngene, nak ngono aku tak leren ning kene dhisik. Ketoke kerasan aku. Ya aja ngono no, Mbah.